Srimanten. Mampir. Ya, kita nikmati keseruannya ini pukul tengah malam. Semua ada yang ngantuk-ngantuk. Sat, Irsat, yuk ngantuk ta, Sat? Sat. Ini Mbak Jumara kok. 5. Sama nama Mbak? Bebek. Bebek berarti papat. Aku juga bebek. Siapa sih? Papat berarti. Hei. Nah ini udah ditari, kalau ditari. Ayam ya? Mobil pada Mbak Alis bisa. Ayam. Apa sih? Ayam. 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 Ayamnya papat, buat ayam. Ini berarti siji. Ngaruh oke lah ya. Mbak Sop karo Mbak Lis. Mbak Kunul, ki mau pirang seran. Sing es jeruk sinten? Aku yo Oh, jeruk. Aku tak jeruk angetan ya toh. Aku sing jeruk anget teh. Anget-angetan ya, tapi jeruk. Sing es jeruk pinten? Mbak siapa jeruk? Ini apa Mbak? Jeruk. Aku tak jeruk anget. Oh, jeruk anget. Iki teh panas. Teh panas. Oh, jeruk. Oh, jeruk anget, Mbak. Aku tak jeruk anget teh malam-malam. Wah, ini temennya. Ini. Sekitaran Kanjuruan Malang ya. Pesen sayuran terus nasi apa rek? Ini berarti es jeruk ya. Mbak Jumara kok. Gandeng siji pisan gitu. Sepaketan Malang. Telu berarti es jeruk ya. Oh, hasilnya telur. Ya. Oh, kopi ndak ada, Mak. Teh hangat. Teh anget atau teh panas? Kalau anget rada mahal, teh panas ya munga-munga, Mak. Jangan kok parah mau. Ah, biasanya ada, tapi kan rada anu ditambahi panas. Teh hangat nopo? Apa teh panas? Teh hangat. Nah, sini ditulis, Mbak. Oh, iya, proses. Ya? Oh, ya wis ana. Hasilnya ya. Heeh. Hasilnya 8. Diri. Inilah menunya. Stasiun Rasa. Ya. Engko ditambahi 2. Atau berarti sekalian. Kamar mandi lho. Teng kamar mandi Mbak Murtiti kali Pak Woto. Ada yang kelenderan 2 ke kamar mandi. Kamar mandi balik ke Mas. Heeh. Aku teh ya wis ngantuk, Mbak. Pasti aku ya turu. Makanya ndak roh, Mbak, jadi telepon. Oh. Lekasir godokane. Nah, aku wis bersiut-siut ae. Aku menunya toh. Aku tak anu bebek goreng karo apa iki mau? Jeruk panas malam-malam. Malam-malam. Oke. kasih. Kata siapa? Oke, selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wow.